Oke, silakan. Tuh. Iya dong. Masalahnya kan? Kang. Kita bapak nong. Karek milih gue. 5.000 aja. Geblak dewe. Wes. Sudah engko mana ambek apa? Samane apa jangan apa? Apa kaya ora apa? Apa? Mas yo. Sampun pun kula celok. Gosek jere, Mak. Tapi nek urung mateng yo bingung yo dhewe. Heeh. Orang mateng wetengku wis muni ngono, Mak. Kok enak tukang kok nek urung mateng jam 12. Marku Oh, tak gede pedi. mau lho. Ra gede. Kerjaku ketabrak ngono lho. Aduh, bingung aku. Nabrak aku bukan tak tabrakno, yo ora. Ya apa tak ono kejablasan, tak iki kadane Kleru ngidek ya, Mak. gak ku lho. Nggone sapa? Dewa, nanti ada di angka 8. Goblok. Apa, Mbak? Bukan, Pak. Tak inceng. Sepeda, Mak. Jadi angka 8 ya tenang. Roh pelek yang ngono ya Allah. Turutin. Terus piye, Mbak, sepedhe? Dandan lah. Mana? Ya Dandan Allah. kan tak bilang, Mbak. Nama. Mbak. Mak, marang atus, Mak ya. 100 piro ngono. Loh, Mak, lekmu ngampeng iki, Mak. Ngonteni kalo, Mak. Mel, Mak aku diceluk Mel terus, Mak. Mak biasanya yoyo, nek nyeluk aku Mel. Nang Mel bule. Ngonteni kancane. Ngonteni kancane lek Sandi ning ndi? Ae, Oh, lek Sandi iso, guys. Ngonteni lek Sandi. Ki makanane tak sepilno ya. Jangan meneh. Iki sambal panggang otok-otok. Lalapane iki enek semangka diiwin. Terus bakwan iki oblok-oblok. Beklet iki, Mak. Ini rokok. Dong telo. Nek tak apa Mbak. Ambil telo lekmu malah. Tok. Tapi wis menggah kayak Sambal panggang iki. yo angga. Tok. Tok lho. Ini sambal iki. Wis kaya wae wae mlaku iki. Tok ne. Sambal otok-otok piring kok. Padahal mau tempe ini apa kan tempe? Tempe nenek. Nenek. Iki asline ke tempe iki seneng ora lek. Tempe seneng ora? Seneng. Ora mangan bang. Ora enak mangan. Tempe. Ana bar kitong. Nah, Cuma dulu. Bar kitong. Pala anak tak aku lho. Bakwan, Lek. Bubuk kabeh, Lek. Aduh kaya kordi kan. Mbah Kem masak, guys. Ditutupno Mbah Kem. Ndek mau Mbak Mur sing melas, saiki Mbah Kem. Magang terakhir nggih, Mbah? magang. Emaknya magangnya gampang. Ora bendino. Ini gak magang, saiki magang.
guys. Dari Mbak Mur. Esoknya sarapan apa, Mbak? Duh, kok metu lho, Pak. Pecel. Wes. Wo. Ayo melok mangan. Sik, Mak. Foto. Jadi, Mbak. Foto kabeh apa ora? Kabeh yuk. 1 2 3. Nah, Mak ganti gaya. 1 2 3. Oke, yes. Nama nangis. Aku pe apa-apa. Duh, ada-ada sampe jangan. Ma. Oh, tak. Mbak ketelo, Mbak. Jangan menele enak. Ambil soge. Ya, Mbak. Iki Mbak kunci yo. Nah, Mbak. Wes. Iya. Kita sikat dan kita Astagfirullahaladzim. Orang lanang. Duh. Kurang kuwi. Oh, aja ngono mor kowe. Mbak, nek mangane akeh iki sehat, awake Wis sehat. ngono kae. Mangan yo koyo timboi segone. Mantap, Mbak. Mangan sing tenanan lho, Mbak. Kok ngono kae. Kok dibilang ini mangan mate. Aduh ya wah. Klemer kok tumo. Amel mangane kok kucing. Sama sapira. Mau bagi nada benar. Amin. Kok sendok anak mon? Nah, dulu aku yo sendok yo muluk wis campur aduk. Iki mau request gila. Marne lho. Dan dekne tak kelakno bener padha ora dipangani, guys. Kapan, Mbak? Ya Allah, kan bener ayo aku dari Jumat akeh yo, iku. Mak. Jumat. Iya. Iya, Jumat aku gak mangan blas juga. Kenapa gak mangan tuh men? Kenapa kayak, Mak? Pedaan lho. Masukan jin. Oh, masuk kan. Maka masukan jin yo ngger cemang. Jene masuk. Wah, sambelnya wilu, Mbak. Ya Allah. Astagfirullahaladzim, ada misal sih. Leh. Kok enggak kok. Berarti panas banget. Panas nih. Oh, panas. Gini-gini loh otot-ototnya. Panas kabeh iki. Ya Allah, pemirsa yo, Mas. Sama Sate kruk. Wis koyo nang restoran, Mbak. restoran asli iki. Bismillah. Ini kalau mangan oke ya. Alhamdulillah. Mbak Sami mak wis ping Pindho. Lah, Ben pokoknya enggak ini kayak mangan Mas. Wis dong, Mbak, kok mangan aku. Biasa. Jos. Jos ya, Mak. Mak. Hmm. Kuwi lho jangan menit. Apa mangan? Wah, sampai urip mak. Urip neh. urip nih. Jadi mak. Kita urip nek. Urip nih. Ndak masuk mangane perawan ambek anu kok tadi bedakno ya, Mbak. Masak kucing. Mangane perawan yo Iya, ya memang dhewe ku wonge halus, Mak. Ya mangan Wong halus cara dhewe. Mau jenenge wong karakter wong kan yo beda-beda nek sing getek-getek. Kok dagake piye lan ya selak mbok. Cuma nek dalam kameramen tarah yo deal. Maksudnya nek umpamane cara mel mangan sik ngono ki yo engko genten, engko sing cara mel wis bar engko genten mel nang dicandak ngono ki yo memang bener. Tapi nek mangane ya sambel itu. Kok Kamu mangga mak. Lah, iya, Gak sebelah. Sebelah oh kata anu kabeh pinggir lho. Sing pinggir kanan lho. Nah. Ora apa-apa, Men. Lali aku. Gak seneng pangan dene lali. Ora dulu. Lali iku meneng ae lah. Dil. Ora dulu kok. Turut pinggir kae oke enek dil. Klo sing pinggir lho. Kayakku, aduh Mas. Mambu mak. Mampu. Aku pengen sik. Ambangan aku. Enak aja cocok. Ngono ku jare pemirsa. Apa gak doyan kok? Ya Allah. Wong bocah ya wis. Gak doyan ya ora doyan cah.
Nek sampeyan iki bojo di anak kadang ya berubah ya karo. Mungkin kadang di bojone kan kesukaane bojone itu kadang awake dhewe gak seneng ya mak ya. Engko nek corona bojone seneng. Lah kok pelan-pelan biasanya iso. Satu. Heeh. Nambah-nambah. Lomba ndak bajul gak Bapak? Tindas dia. Bahkan ambil jangan ndak wong mbak sugih. Karena jangan aku mesti dingin emang ikhlas menir. Kok dia anak sama sudah. Ini Kita kene. udah semua. Ini kene wis sore iki wis. Oh mangan. Wegah Ya, ya. Ya sambel iki ya, Pak ya. Hmm. Kayak ini iki mbek sambel ya. Memang jangan bener ki nak sak dapane Iya. nak maksudnya nanti pangan. Ora Orang Mbak bajul, Mbak. cara ketemu sore iki makan. Jadi aja dhewe man. Ngenakno ora mbok tekno. Alain, Mak. Alain tok ning jawab. Kayak Lha semongko. Mbak semongko. Tali, Mbak. Hah? Lho, Mbak kan biasanya ambek iki lainnya. Oh, biasa. Lah apa iki? Nek gak mbek jangan. Kudu. Kata ora semongko apa ora? Tahu, capeknya ambil sambel, Mak. Wah, dah. Mahal mana anu Mbak kono? Aku nang gitu. Milih anu. Anu, Anu. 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 Tidak. Tidak sing anu, sing wedok. Buke mana? Rai. Ya Allah, suah kering Mbak Mor dan mana Mbak? Ambek sama kowe no. walau ya gempe. Buker. Ya mana? Isin. Sing mbok isi. Isin sapa? Wong mbahke mbakmu karo madamis kok isin. Pemirsa, Lah ora masalah, Mak. Los. Pokoke los. Lah yo Ben nemu. lah sukma sing geragas sing anu metu kabeh diapakno. Tepak. Pokoke los. Sukma nek kaya kena. Lah kendinane lho, Mak. Sing geragas sing apa? Metu kabeh. Mana Pak? Alah lagi diingi lontonge Mak Binar karonan sate opo ku lho. Lah kan Repi kan wong tara sing nyuting kan Repi biasa bagian kameramen Mak ya. Padahal sebelumnya ki Repi ya wis mangan. Terusan apa terus Repi kan nyuting. Lah Sukma iki nek mangan ya lep nek mangan Sukma kan nyegerno. Lah barang ngono dihujat sing Sukma ora ning batore sing alah metu kabeh. Geragas apa metu kabeh. Mangan laplep. Yo ngono. Mangan klemer-klemer yo ngono. Pokoke jalukane piye to? Mbak Bin. Bingung. Lah ya mulane aku memang kan dila wong halus. Setiap orang kan ada maksudnya kan dhewe-dhewe lho. Ada kasar, ada sing halus. Sukma. Laplep railing. Oh padahal kuwi nang posisi nang anune ku ya si akeh. Ya jek nang bar nyuting kan bar Repi sebelumnya nyuting ku ya wis mangan. Terus diganteni terus Repi nyuting, usah tahan iki mangan lho. Bar terus ganteni Sukma, Repi mangan neng. Iki dihujat jare gak eling Repi dipangan dhewe sing geragas. Sing ngelah mbok metu kabeh. Tuku sate. Kayak gak tau mangan sate apa ngono lho, Dil. Gak sate ayam mungkin gak sate apa sing kacana mungkin. Payu aku. Tanchan. Ya yo. Kuwi. Yang putih.
Ya lah iya. Wong urip yo. Maklum, karena yang ngono biasa. Sing gak tau cucet iki mbak kene. Kita cat guys. Mangan ada amis. Yo yo ngono yo. Yang kira wayang mangan keren no. Los yo, Mbak. Los kaya yo. Tapi mainin mbak ketok. Ana Kene iki jarang, pamane jarang. Jarang, Jarang tapi maksudnya ki ada mungkin ki dadi ki ketutup APE mak, ketutup komentar sing apik-apik. Dadi koyo gak nganu. seneng nek Mbah Kamit tampil. Iya itu kan maksudnya kan lah Mbah Kem kan muni ada kan mungkin Mbah Kem yo roh ngono lho mak. Ayo nek sindirane iki apik kabeh. Tapi kalau Mbah Kamit melok jarang Mbak. Lah ya aku muni piye mak jarang. Maksudnya kita udah kamu lo, Iya mak aku muni piye Gak tahu. jarang. Ya, Mbah, ya. Lah Mbah Kem Tahu tuh mak orang Mbah Kem muni tahu mak. Tahu. Mbah Kem muni tahu. perkara apa kayak? Pokoknya aku lali mah. Pokoknya aku ngene ya lah los pokoknya aku ora di piye-piye pokoknya yo ngono kuwi ngono aku. Ora mangkelan ngono aku kuwi. Ah bisa sapa-sapa ya ora anu aku. Biasa. Jadi mumat mak. Mumat tahu Nek biasa. ngomong ngene iki wis maksudnya iki akeh sing luwih dipikirno ya Mbah ya Iya. dipikiri hujatan. Iya. Anu tak. Nang ibu tapi kayak om keruket itu kok mencuca kok kono. Mangan den, masa piye? Nek mangan disisil. Ora soal Disisil nek Kok ngene kan mangane ndek kene. Nyisil kuwi guys nyisil. Nek wong ngene iki kan adalah enek urune, enek urune santai. Enek Enek isine ya lep diulu ya. Disisil. Bila nek mangan kok kelinci ucul. Enggak, engko nek tumbuh ning perut piye, Mak? Gak ngarah yo. Aku ndek kan diwujeni ngono, aja dilak ngono nek tumbuh ning perut ngono. Aku ayo tahu. Tumbuhe iku ya dhewe tak kandhani tumbuhe. Kowe nek ngising nang sawah mungkin enek semangka ora lho kok silit, metu kok silit nek. Tanduran urke saka Iya. Iya lah lah ngono. Nek urutan iya Dela. Sampe kan jamu-jamu lek padha wis yo. Iki kok Dipangan wong, dipangan wong, Iya. metu neh terus tumbuh neh ngono ya Mbah ya. Iya ngono. Iya. Nah, pangan Mbak iki lho bantu mangan ya, Mbak. Ora oman, mak wajan meneh lho. Anu Pak no. Mama udah mbek lawa kuwi. Heeh. Enggak ada. Wis to, Mbak. Wong pangan anek. Enggak ada no. Jangan. Bangun. Marene mangan. Cara tak gawe mangan celap-celap koyo makan kuwi. Prawan panganane koyo ngono kuwi, Nak. Lah, Ngerasa tau. Remeng deh. Jim. Yang penting selera kan. Jangan. Yang penting ini loh di lawa itu. Ora tau ngrusoi wong. Ya, ngono Mbak, sing aku Mbak. Jangan. Nah. Nek otok-otok kuwi. Mbah Kem ki nek ditawani mak iki nek tarek gelem ya gelem nek gak ya wis gak. Tahu iki, tahu gawa. Mek. Buka nang Mbak kuwi. Kan cobaan. Sindas kirek gelem ora? Wah, aku tidak diri. Jangan mulai aku tidak diri. Lawa Mbak. Oh, jangan marani. Aku tidak diri. Lembah nek tak maknya. Mak enak lho. Wes saya ambil. Ya aku akan menang lho. Terima kasih. Belum otok-otok. Semangka. Nah, aku udah keliti diri. Enak Mbak. Ku tahu tambah. Wes. Terima kasih. Wes. Loh. Aku yang keliti. Anaknya basah.